طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghari mukhazzalin al-dahirin kam min fiatin ghalilatin ghalabat fiatan kasaratan biiznillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Hasbiyallahu la ilaha ilahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arashil azim. Wa qala aidan min haqqil waladi 'alal walidi salasatun asyyan ayyahsina ismahu ayyazawijahu idza adrak ayyu'allimahu alkitab alkitab ay alquran. Wa qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahallahu lahu tariqan ilal jannah. Amma ba'du, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang sangat kula ta'zimi, kula hormati, kula pun diberkah miwang ilmunipun ngarsane para masyayikh, para murabbi, para muallim, guru kita sedaya, para asatid asatidah tansah kula hormati ngarsane para sesepuh bini sepuh aji sepuh miwaka sepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati pangembating projo pandam panduming kawula dasi songsong agung wonten ing desa Galu, ya Mas. Nggih, desa Galu, Bapak Lurah sak perangkatipun, sak perangkat alat salat dibayar. Nah. Imbok rata yang esuk. Ngersane saking Muspika, Kecamatan Bojong, Bojong Sari, ceritane alang-alang bunden. Jelmaane Raden Jaka Saputra tunggangane carane renggang kapisan ngalor ngidul mlayune separan-paran. Saking Muspika Kecamatan Bojongsari, Bapak Camat atau yang mewakili dari Polsek, Babin Kamtibmas dan Babinsa yang saya hormati, serta keluarga besar Bapak Nur Rois, miwa Ibu Kristianti, miwa Dek Arlando Alfanio Ramadhani, ingkang mugi-mugi kanthi barokah dongane panjenengan kita sedaya dados lare Dek Arlando bin Bapak Nur Rois, lare ingkang saleh, lare sing bener pinter, lare yang berguna untuk keluarga, desa, negara dan bangsa serta agama. Allahumma, serta mboten supaya ngarsane saking Ranting Galuh, ngarsane saking Dewan Muhtasyar, Dewan Suriah Tanfidiyah, Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPBNU yang saya cintai dan yang saya banggakan, serta panitia acara hari ini, malam hari ini yang saya hormati, keluarga besar Bapak Nur Rois, Ibu Kristianti, serta poro rawuh hadirin hadira rahimakumullah. Monggo sarang-sarang kita direkakan manapun bucing arsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala tansah paring panglembunuh tahmid sesarangan bikaulina alhamdulillahi rabbil
sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul di kediaman keluarga besar Bapak Nur Rais Agotrah keluarga besar Ibon kanti sing pertama nderek ziyadah doa untuk De Arlando Alvanio Ramadhani. Ikhlas nggih, Bu nggih. Shalawat salam kita sakasariro kecimong Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang kita nantikan syafaat pertolongan pitulungan denjang wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma ya rabbal. Para rawuh hadirin hadira rahimakumullah, luar biasa Purbalingga panjen, luar biasa. Purbalingga lahirnya tanggal pira Purbalingga? Terus, hah? Tahunnya pira? 1758. Wong Purbalingga marang orang ngerti. Lahirnya tahun 1758. Bupati pertama Purbalingga tahunnya 1759. Jenenge siapa bupati pertama? Kanjeng Raden Temenggung Dipayudo III. Bupati kedua Kanjeng Raden Temenggung Dipakusumo I. Nomor 3 Kanjeng Raden Temenggung sinten Broto Sudiro. Terus tekan 1947 bupati setelah kemerdekaan namanya pun Raden Mas Suyoto. Terus dugi Pak Triyono Budi Sasongko. Terus tekan Pak Tasti. Terus tekan Pak Heru. Terus tekan Budi Hayuning Pratiwi. Nah ini kebat luar biasa. Lahir 1758. Unda-undi karo Sultanan Yogyakarta Sultan Hamengkubuwono I sing lahir tahun 1755. Nah ini Cilacap 800-an, nembe 100 lebih tua Purba Lingga. Lah niki monggo kita sedaya yang pertama dari ziyadah doa untuk De Arlando Alvanio Ramadhani bin Bapak Nur Rais, semoga dados lare ingkang saleh, lare ingkang bener pinter, lare ingkang wiguna berguna untuk agama, negara, bangsa, keluarga. Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب Warahmatullahi hadirin hadirah rahimakumullah. Ben kersane ngaji bareng kali kula langkung caget raget pangapunten kenalan riyin ben ngajine tambah buket. Allahumma kula saking desa Karangrena Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Kulo sing dijenengi teng ramane kulo ayuh sina ismahu, tugase calon bapak Mas jenengan calon bapak dan calon ibu kesing bujang perawan. Calon bapak kudu ngerti ilmune. Ketika let pitung dina bayi lahir dijenengi sing apik Kanjeng Nabi dawuh ayuh sina ismahu, berilah nama yang baik. Kenapa? Karena nama adalah doa dari orang tua. Nek wong geminta gemin ora apa-apa, oleh gawe jeneng segeleme dhewek kur ngetukna dina karo pasaran. Lahir dina bagi Pak. Lahir iki dina Selasa, pasarane pon jenengi bae Sapon. Selasa pasarane Kliwon Samon. Bocah lahir Setu pasarane Pahing Tuwing. Ya ora apa-apa, ndak masalah. Cuman pangapunten bocah lahir Setu Pahing dijenengi Muhammad Tuwing. Mongko bocah pinter sekolah dadi pejabat ditelek kada dadi camat, acara gede sambutan selanjutnya Bapak Camat Tuwing.
Ya ora apa-apa, ndak masalah. Cuma sekarang wis ngaji, wis kenal karo Kanjeng Nabi, lantaran pengawasan pengajian, Kanjeng Nabi dawuh, ayuh sina ismahu. Jare Kanjeng Nabi pripun, Gus? Sing pertama, ana jenenge nabi-nabi utawa para rasul, al-anbiya wal mursalin, jenenge nabi-nabi utawa rasul, anak lanang dijenengi Adam ya main, dijenengi Idris ya bagus, dijenengi Saleh, Sulaiman, Ismail mantap. Terus misale anak wadon saged kali garwane para nabi, garwane Nabi Yusuf sinten Zulaikha main, garwane Kanjeng Nabi Muhammad sinten Khadijah, lajeng Aisyah ibune Kanjeng Nabi Aminah, putra udhriya Kanjeng Nabi ana sing anak wadon Fatimah, Ummu Kulsum, Zainab, Ruqayyah lan sanesipun. Sae. Ibune anu menapa? Tapi nyungkan wong Purbalingga, Gus. Lah pripun niku maksude? Ya cara Jawa kaya iku ora apa-apa. Tiduk naja Islam Arab karo Jawa ya apik. Niku jeneng Nabi al-anbiya wal mursalin. Nek ora ana tembung Muhammad utawa Ahmad, nek ora ana tembung Abdul utawa Abdullah, Muhammad sapa, Abdul sapa, Abdullah sapa, Ahmad sapa, terserah. Tiduk nang karo Jawa ya apik bae, dijenengi Abdullah Mambuing. Kayana percampuran antara Arab karo luar negeri sinten Abdullah Mambuing. Artinya buke Abdullah lahir malam Rebo Paing. Ya Abdullah Mambuing. Jelas niki. Negara terserah sementing Jawa ya apik, Arab ya main, Cina ya apik, kenapa apa salah dijenengi Muhammad Cing Cing. Ya, Muhammad Cing Cing. Lah niki Cengho ya apik ora apa-apa nggih panglima Cengho. Lah niki pangapunten. Ayo sina ismahu. Yang kedua ayo zawijahu ida adrak tugase wong tuwa maring anak nikahaken bocah nek bocah wis nemu jodho. Nomor telu ayo alimahu alkitab, alkitab ae Al-Qur'an. Ternyata mulangna kitab ae Al-Qur'an, mulangna Qur'an maring anak, ternyata kewajibane wong tua, kewajibane bapak ibu mulangna alif bata, mulangi doa ma'am, mulangi doa bubu, langsanisipun tugase wong tua. Ibune ngedawu, tapi nyong udu perkara rata yang Gus pripun ninggula ora pede. Ora pede mulana bocah mbok ana sing salah, maka kewajiban pertama gugur. Lanjut yang kedua nopo? Nitipaken bocah maring tempat-tempat pendidikan agama, TPQ, madrasah, syukur-syukur pondok pesantren. Mulana dhewek mbok ora teyeng utawa ora pede wis gugur. Tapi lanjut yang kedua nopo? Tugase ibu bapak kon pada nitipaken lare, nitipaken bocah nang tempat-tempat ilmu agam, agama kula ayuh sina ismau dijenengi teng ramane kula Kiai Darto Ulin Nuha. Enek gandeng ora dipisah Ulin Nuha. Mergane nek dipisah artine beda. Nek Ulin U L I N N U H A Ulin Nuha artine wong-wong sing berakal. Tapi nek dipisah cara wong Sunda Ulin artine dolan, Nuha artine adoh. Tolane ato. Dan niki pangapunten, niki ayah sina ismahu Ulin Nuha. Jabang bayi Ulin sing lahir saka wetenge biyung dong nang wetengan umure Ulin nang wetengan 6 wulan wuduli kurdina. Urung genep 7 wulan mergane kula metu dhisik mergane nang weteng sumuk dadi selek panas dadi metu wis. Bobote bayi rikala jere rikala kula lahir niku 1.6 kg. Cilik banget semene nggih jere-jere iki. Jen, alhamdulillah seprane gedene semene alhamdulillah. Tanggal lahir kula tanggal 27 ulane wulan 4 tahun 2000 lahir nang alam dunya. Tanggal 27 ulane wulan 4 bulan April wingi taune 2000. Jenengan tahun pinten lahir? 2000, sangat-sangat. Ngurukan buri 76.
Yeah. Pun pangapunten, berarti sak menika sing sekarang lairane tahun 2000 berarti gampang nitenine. Nek sekarang orang 21 berarti umure 21 tahun. Alhamdulillah. Pangapunten, monggo sing pertama, ketika masyarakat Galuh Bojongsari kepengin sing digayu adalah napa? Kamulyan dunya, kamulyan akhirat, selamat dunya, selamat akhirat, resepe ana papat. Sing pertama, nang galuh kon pada ngapa? Kon pada asyukru ala nikmat. Niki salah satu bentuk syukur real. Napa? Pak Nuro Isklan Ibu Kristianti kagungan putra di Arlando. Kanti keluargane dibangun, kanti keluarga sing sakinah mawadah warahmah. Sing tiga Yude Arlando adalah anak yang soleh, anak sing bener pinter. Kanti barokalare di khitan, di sunat, pangapunten. Sing digadang di Arlando adalah anak-anak yang soleh, bener pinter. Allahumma wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim fadhkuruni yadhkurkum washkuruli wa la tankurun. Wa in ta'uddu ni'matallah, ketika masyarakat Bojongsari ngitung-ngitung nikmate Allah, ditulis karo tinta paribasan, ake tinta gawene kang banyu segara, kertase kang hamparan bumi diamparkan ambane bumi, nggo tulisan nikmate Allah. Allah sing dawu la tuhsuha, ora bakal mampu, ora bakal teyeng, innallaha laghafurur rahim. Sejatine sak temene Allah cinta, moho pengampun, moho penyayang karo masyarakat Galuh Bojongsari. Allahumma, terkadang di antara kita, kita, aku dan kamu kan jadi kita, terkadang kita nggih pangapunten, seorang pedagang gelem ngucap alhamdulillah tok bek ngenteni laris barang dagangan, seorang petani gelem ngucap alhamdulillah tok ngenteni napa panene melimpah ruah, panene melimpah ruah hasil pertanian, seorang pejabat gelem ngucap alhamdulillah nek mundak jabatane, mundak pangkate, seorang pengusaha gelem ngucap alhamdulillah tok be kudu ngenteni napa banyak orderan seorang pengusaha. Tapi terkadang kita lupa dengan nikmate Allah, wujude sing langka gentine napa mripat, telinga, lidah, untuk darah, pangapunten. Ki kadangkala lepas dari pikiran kita mensyukuri nikmat anggota badan. Kalau wingi ketika utawa ngesuk malam napa Idul Adha lare-lare pada takbiran, ya Allah nang dindi bergema, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dikumandangkan dengan suara yang indah. Mergane sing ngumandangna lidahe sehat, lambene sehat, taing mangkat musala maring masjid samparane sehat, awake sehat, sing krungu nang omah melu nangis mergane apa krungu lantunan takbir lafal-lafal Gusti Allah, mergane telingane sehat. Mapangapunten, neteskan air mata, mergane suarane dikumandangkan dengan suara yang indah, utawa wasan Quran wau mbak niku napa ngundap napa melafalkan ayat-ayat Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim, dikumandangkan dengan penuh keindangan nada vokale indah, sing krungu melu resapi nang ati, neteskan air mata, napa terharu mendengarkan suara-suara yang indah. Jajal siki pangapunten ngesuk malam napa Idul Adha ulik takbiran suarane datar. Datar suarane, ora ana dhuwur, ora ana ndep, datar ulik takbiran kaya iki. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Allahu Akbar. Wadidahil ham. Sewengi muput kaya kuwe.
Kula ni nopo kita perlu dan pantas kita syukuri nikmate Allah wujudnya sing gratisan, sing ora mawi nyewa, ora mawi mbayar, ora mawi tuku, nikmat oksigen tiap hari tiap detik kita hirup, ora mawi nyewa nikmat meripat. Terkadang kita baru merasakan nikmate meripat, meripat kita sudah sakit. Kadang kala kita baru tahu nikmate telinga, nek wis kerasa budek. Pangapunten menapa wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Ketika masyarakat galung hitung nikmate Allah, la tuhsuha, ora bakal taing saking akeh nikmate Gusti Allah. Fadhkuruni azkurkum, fadhkuruni padha eling kelawan ingsun azkurkum ingsun eling kelawan sira kabeh. Waskuru li syukur kelawan ingsun wala takfurun, aja sira kabeh kufur kelawan nikmate Gusti Allah. Lah ini pada malam hari ini termasuk syukurane Bapak Nurois Ibu Kristianti, kanti semoga menjadi anak yang soleh, berbakti pada orang tua, berguna bagi manusia bangsa, selalu memegang teguh agama. De Arlando Alvanio Ramadhani, Allahumma salli wa sallim daiman salli wa sallim daiman ala mada wa ala ali wal ashabi mangkat yo di bareng yo yo kolaborasi wa ala ashabi mangkat wa 1 2 3 salli wa salim daiman ala mada salli wa salim daiman ala mada wa ali wal ashabi mafad wa hada wal ali wal ashabi ala mada
In syakarantum sapa sing syukur nikmate Allah la azidannakum ditambah nikmate wala in kafarantum inna azabi la syadid sapa sing kufur ora syukur nikmate Allah bakal diancam kelawan azab kang pedih. Logikane pangapunten mas-mas panjenengan nah cinten namine Ailingga. Ya, Mas Ailingga tak paringi senajan wujudnya satu botol minuman, tapi ditambah dengan penuh rasa kenikmatan, penuh riya gembira dinikmati walaupun kur sebatas satu botol saja minuman, tapi Mas Ailingga dinikmati dengan penuh ceria, riang, gembira, matur nuwun pangapunten dinikmati dengan penuh kenikmatan krana Allah sing ngawe melu seneng nek wis melu seneng ditambah maning ngesuke tempelwi akeh niki nembe makhluk karo makhluk la Allah sing dawuh la in syakartum la azidannakum pira-pira disyukuri kanthi nikmat penuh dengan riang gembira pira-pira ngucap alhamdulillah Allah sing ngawe nikmat melu seneng ngesuke ditambah sing lewi akeh tapi sewalike ketika Mas Eling gak teparingi kur sebotol malah ngrundul lah sebotol tok singawe melu mangkel podo karo Allah la in syakartum la azidannakum wala in kafartum sapa sing kufur nikmat Allah diancam nop kang sedhi lha napa lha niki logikane kaya niki Mas Eling gak tak paringi senajan mung sabotol tapi la in syakartum dengan penuh rasa syukur dengan riang gembira pira-pira hati nikmati karo Allah nikmate Allah singawe melu seneng nek wis seneng pada-pada senenge esuk tambah lewi akeh diparingi mali tapi nek sewali kepna tapi wala ing kafartum tanpa dengan penuh grundel dengan penuh rasa seneng lah sing awe melu nopo mangkel Allah mangkel ketika diparingi piro-piro tapi ora syukur nikmate Gusti Allah ini yang dimaksud napa logikane la in syakartum la azidannakum wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Lah niki yang dikatakan asyukru ala nikmat rasa syukure Bapak Nurois syukur kelawan nikmate Gusti kaping pindho nang galukon padang apa ayakuna awladuhu abror kon padang apa nang galu bojong sari kon padan duweni awladuhu min dzuriyah keturunan
turunan sing abror. Abror kuwe artine bagus. Mulane ana wayang jenenge baror ta saunan. Baror bagus ta apane saunan atine. Wong nek bagus atine kaya baror ta saunan, cara wong Jawa dadine bratasena. Wong nek wis bagus atine kudu nglakoni warka'u dauron, warka'u ruku asapa sira dauron mutra cepetut leling ibadah. Nek wis subuh sekecuk awane kudu tuhur, sorone ngasor pengine magrib ngisa subuh maning, dadine apa warka'u dauron. Ilate wong Jawa ngucap alif bata kangelan metune werkudara. Ilate Jawa kan kaya niku. Diparingi Islam secara bahasa Arab kangelan wong Jawa napa min duwene alif bata duwene napa wong Jawa honoco rangka diwulangi bismillah bismillah kangelan metune semida diwulangi alhamdu alhamdu metune alkamdu. Senajan ilate ora fasih tapi pasah. Mergane apa? Atine ikhlas nyuwun karo Gusti Allah. Senajan ora fasih kalimat medal saking lidah tapi ora fasih ning fasa ya kuwe pa pasah. Mergane napa le njaluk donga gudul kang ati ati sing sumele karo Gusti. Kan kaya niku ulane niki samir ala khairin fatrunganil bagha samir kon gatol kon sengkara gamene Gusti Allah Islam terus napa ngala khairin nglakoni kebaikan fatruk ninggalaken apa sing ditinggal anil bagha pirang-pirang perkara barang sing lajut barang sing ora pekon ditinggal samir ala khairin fatrunganil bagha wong Jawa kangelan metune semar gareng petruk bagong. Lah kan kaya niku. Lah niki luar biasa. Wong sembah yang digambarakan berkudara, mulane berkudara ora ta yang jagong ngedeg. Waqi mi salat tali zikri, dirikanlah salat nggo ngeling-eling Gusti Allah. Mulane berkudara ora ta yang jagong ngedeg. Waqi mi salat tali zikri, jimate wong sembahyang ana loro, jimate berkudara ana loro napa sing pertama manggon nang kuku, kukune jenenge kuku pancanaka, kuku kuwe kuat, panca kuwe lima, naga kuwe landhep. Apa kuwe bar salat sing landep gondong nyuwun karo Gusti Allah. Setelah kita sholat nyuntang Allah Rabbi napa? Rabbi habli minas salihin. Landep nyuwun karo Gusti Allah. Jimat yang kedua napa Pak? Jenenge godo. Godo jenenge apa? Godo rujak polo. Niku bahasa Arab. Untuk bahasa Jawa niku bahasa Arab. Godo rujak polo bahasa Arab ya ghadan roja afa aula ghadan napa besok kesempatan apa sing kesempatan besuke fa napa roja apa ngarep-arep apa yang kita harapkan bar salat fa aula swarga utama swargane Gusti Allah. Lah niki yo ayakuna auladuhu abror abror kuwe artine bagus. Lah anak sing bagus sing kepriwe Pak Nurois? Ya kuwe anak sing soleh soliha. Lah sing soleh sing kepriwe? Sing bener karo pinter. Dadi ternyata ciri-ciri bocah soleh soliha de Arlando Alvanio ternyata ora akeh. Ya kuwe siji bocah kudu bener, loro bocah pinter. Wis loro ketok ora kake, bocah bener ya pinter, pinter ya bener. Ana sing gotang siji ora dadi. Bocahe bener ning ora pinter ora dadi. Bocahe pinter ning ora bener malah salah ora sida dadi soleh. Contoh Mas. Iya. Yeah. Bocahe bener ning ora pinter medeni contoh napa? Bener ning ora pinter saking benere gelem ngibadah. Gelem subuh, subuhan takoni karo ibune. Wis subuhan nang sampun Bu pirang roka nget 7. Gelem ngibadahe bener, jare karo nggo esuk men singgat jare. Ngibadah men singgat 7 roka nget subuh jare. Lah niki bener mergane gelem ngibadah termasuk bocah bener tapi ora imbang karo ilmune. A'maluhu mardudatun la tuqbal, ibadah tanpa ilmu ibadahnya tertolak. Dadi bocah ya bener ya kudu pinter. Bocah pinter ning ora bener malah bahaya. Pinter ora bener bahaya. Nek karep ora bener cara kulit suka dadi wong bodho. Wong bodho ora bener kerugiane ora pati gedhe. Wonge bodho ning ora bener ora pati gedhe, paling tanggane kelangan sendal. Kelangan gedang wis kethok dadi napa rugi ning kerugiane ora pati gedhe. Tapi nek bocahe pinter ning ora bener bahaya. Saking pinter titel ngaduk diuk, bocah titel kuliah luar biasa.
SHS hum em hum almarhum takkan rentetan gaya gaya saking akeh ditelek tapi ora bener. Sebuah sebesnya macan panganannya tetap daging, sebuah sebesnya kambing kerbau panganannya tetap rumput hijau gegodrongan paling ini ku. Tapi nek menungsa sing ora bener, menungsa sing buas, ngati-hati panganannya ora mung pitik trok. Ayam ya doyan, daging wedhus ya doyan, daging sapi ya doyan, kangkung ya diplok, semen ya diplok, aspal ya diuntal, kayu kuburan mlebu weteng. Nggih, nggih napa nggih? Mulane napa niki, mulane wong pinter ora bener malah bahaya. Nek arep ora bener suka dadi wong bodoh, artine kerugiane ora pati ya gedhe. Medeni nemen nek wonge pinter ning ora bener syukur-syukur. De Al Arlando Alvanio adalah anak sing bener dan pinter, pinter karo ben bener. Allahumma Kang Aran Soleh, Kang Aran yang kopi ya, Kang Aran Soleh, bagus atine karana mapan sarilmune, saringilmune lagu toreko halan mar. Ogo hake got manzing rasane, ogo hake got manzing rasane, sareng-sareng ya Rasulullah salamun menjadikan anak-anak kita digalu bojong sari kepengin wong tua larene ingkang soleh-soleha. Pangapunten Pak Nur Rais mboten ngajari mboten, ning kita saling tukar kawruh pangapunten. Ibu Kristianti kalian Bapak Nur Rais di Arlando dan masyarakat galu ada tiga. Telu niki kalau kita jalani dengan ikhlas insyaallah hasilnya luar biasa. Wong tua maring anak sing pertama, wong tua maring bocah, bocahe dibiayani. De Arlando teng SD, SMP utawa MI, MTS tekan mondok butuh ragat, butuh biaya. Jangankan sekolah, wong bocah bisa nulis be butuh ragat, dicekeli pulpen, cekeli buku ya bocah dibutuh di ragati. Yang kedua, siji biaya nih. Yang kedua, bocah diopeni. Openi apa? Ya kuwi larene Ibu Kristianti
ketika lare genep rong tahun, haulaini kamilaini, diberikan air susu ibu yang luar biasa 2 tahun penuh. Ketika seorang ibu kepengin anaknya nopo air susu dengan sempurna, haulaini kamilaini, sempurna nih bayi disusoni rong tahun sampai umur 2 tahun. Sing tekan 6 tahun urung disapi yang bu gue ya. Haula ini kamila ini 2 tahun penuh. Nah niki. Terus yang kedua, bocah diopeni Ibu Mbak Kristianti, bocah diopeni. Openi sinopo rumati, rumati apane akhlake bocah ketika lare disusoni sampai 2 tahun penuh, kemudian bocah diparingi maem sing 4 sehat 5 sempurna yang bergizi menunjang kecerdasan otak si anak diopeni. Yang ketiga ora kalah penting Mbak Kristianti, nopo bocah dipriyatini. Siji bocah dibiayani, loro bocah diopeni dirumati secara lahir, biayani lahir. Terus nopo openi secara lahir, sing secara batin bocae dipriyatini. Memang Dek Arlando bisa urip tok sekang priyatini seorang ibu lo bisa nih lo. Dek Arlando nang wetangi ibu lah pasti ibu biyunge orang priyatin. Sing mone prawan ketika jadi seorang ibu rila rido ikhlas wetangi di nopo saugini mbak. Bayi sing monep ngendeng di kepenak, sare kepenak, maem enak, barang anak bayi ini dati ora kerasa penak. Wis priyatin, lho niki mulane nopo anak tayang urip tok sekang priyatine seorang ibu mulane cara baik kula bocah aja nganti ngrogolna luhing biyung ora ilok. Ibune ngertos ilok. Ilok kuwe aji digodhog terus disintik. Ya ndang bocah ta yang urip tok pangapunten Mbak Kristen, bocah ta yang urip tok sekang priyatine nopo nang wetengan 9 bulan 10 dina rila seorang ibu seorang wanita wetenge dinggone bayi sing mon enak dadi ora enak sekang bocah urip tok nang alam dunya sekang priyatine seorang ibu mulane nopo bener nopo tidak ada anak yang sukses tanpa priyatin dongane seorang ibu wong bocah urip tok niku berasal dari priyatine seorang ibu dikandut ngending di wetenge gedhe digemaring pasar wetenge digawa malah ya dhewe wetenge abot di lemari kan ora mungkin imbah ya ora mungkin utang abot kene nang ndi ta ora lan niki bocah ta yang urip tok nang alam dunya kuwe asal usule sekang priyatine seorang ibu nopo 9 bulan 10 dina wetenge diisi bocah cempluk wadah uya weteng jembluk wadah iya niki pangapunten. Satu bocah di napa ketika hamil ibune wis priyatin ketika sing mau enak dadi ora enak sih napa wetenge gedhe sare ya ora sing mone sare kudune enak dadi ora enak dadi ora kerasan dadi ora nyaman mergane wetenge gedhe posisine apa-apa salah meluma ya salah kayak gura-gura miring ya radati kemurep apa maning wetenge gedhe mau kemurep nenek nopo nikis dah bocah ya Allah bocah ta yang urip tok bisa kang berarti ini seorang ibu dan niki kok bocah wis 9 bulan 10 dina bocah gari dibabarakan perjuangan antar hidup dan mati lah niki perlu priyatin maning mongko bocah lahir digedekna ya priyatin maning bocah ta yang urip tok be asal usul sekang priyatin ini seorang ibu lah niki ketambahan ketika bar sholat tembak Kristianti nyunting Allah Rabbi habli minas salihin ditambah karo dongane Pak Nurais kelawan De Arlando Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'al taqina imama Rabbi habli minas salihin walhamdulillahi rabbil. Saya wis siji Mas untuk De Arlando Alfani Ramadhani. Ganti ono anak wani karo wong tua. Naik satu lagi. Ya, naik satu lagi. Ganti ono anak wani karo wong tua. Yen ganti ono sing siji sing wani. Oh no.
lali karo wong tuwa. Yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning dunya ana restune wong tuwa. Anak kang tuhu suci gedhe kancarane suwarga ning dunya ana restune wong tuwa. Anak kang tuhu suci gedhe kancarane. Lagu ini untuk De Arlando Alvanio Ramadhani bin Bapak Nurais Ibu Kristianti. Moga lagu ini sebuah siju untuk masyarakat Galuh Bojongsari. Barakallahu monggo. Birul walidain berusaha mau kita bagus ibu tua. Aduh Romo ibu ngapuran ngapuran tentangku. Yenono salah lan luputku tak rumangsani tak rumangsani. Tarung pangapura
depositone Pak Nurois Ibu Kristianti adalah Dek Arlando. Ketika wong niku sampun sedo, menungsa wis sedo, pedhot kabeh ngamal perbuatane pedhot kabeh. Tapi kita besok ketika jadi mayit, esin nampak ganjaran kang ngalandunya sekang telung dalan. Di antaranya Pak Nurois Ibu Kristianti adalah punya anak yang namanya De Arlando, ngerti agama, ngerti kelawan ilmu, ngertos kelawan tugasnya anak nang alandunya untuk kedua orang tua. Karena tabungane Pak Nurois nang alandunya tekan akhirat adalah De Arlando. Wong mati bakal pedot amale, kejabat telukang perkara le, amal jariah marang sopo wae, seneng sedekah ikhlas atine, kaping pindho ilmu kang manfaat, terus diamalno kapan yen sempat, ora pandang sugih ora pandang larat, Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan Pak Nurois Bu Kristianti Dek Arlando, anak soleh kang ngerti tatanan, gelem dongakno sarono iman, nganti wong tua tekan kuburan. Wene sirane ibu-ibu, anger perawan-perawan sirane beda maning. Nandur bawang, nandur merica, wis kadung sayang mung dianggep kanca, sayur asem ayam bakar, lambene mesem atine ambyar. Prawane iki mburi bujange ya maning singiran maning. Satu tambah satu sama dengan dua, ora wani metu merga corona, tuku dawet nanging sor uwit, sirae mumet ora tuwe. Yang kompak temen. Ida mata benu atam ing koto amalu illa min talatin, sodakotin jariah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'ula. Ketika besok anak Adam, kulon jenengan anak putune Nabi Adam, keturunane Nabi Adam, anak Adam sedo, kabeh pedhot ngamale wong neng wis mati ora teng ibadah apa-apa, wis dadi mayit ora teng apa-apa, kabeh pedhot ngamale illa min talazin, kejaba telung perkarane, senajan wis dadi mayit nang kuburan, tapi sekang alam dunya esoli kiriman pulsa.
kiriman ganjaran kang alam dunya maring alam kubur. Apa bae sing tetep lanjut ganjarane terus mengalir sampai alam kubur? Satu, sedekatin jariyah, sedekah jariyah, jariyah sekang tembung jari, jari artine tangga teparo, yang kue ngamal kesainan sing kena dirasakna tangga teparo. Contoh, tangga lumriki ana pong dandan gili utawa cor swadaya. Nah, ibune takon karo panitia, "Pak, Pak." "Apa?" "Ki lagi bangun apa, Ge?" "Lagi gawe dalan setapak ya, lagi acara swadayan, Bu." "Oh, lagi bangun setapak ya, Pak? Dicor ya?" "Dicor, dalan swadaya, dalan setapak nih, Ge, dicor." "Kira-kira butuh semen pira, Ge?" "Ya kira-kira ya kurang satu sak semen." "Ibune arep nyumbang ya?" "Jelas nyumbang, Jong." "Nah, jelas nyumbang, Nyong ya." "Pirang-pirang sak?" "Ya, 5 kilo." "Yang penting semangatnya, yang penting semangat mau ngerewangi ya sesuai kemampuan. Tapi senajan mau ngulik, ya aja 5 kilo dok ujar aku." "Ya tapi pangapun dan kita katakan 5 kilo semen ditamlak nang dalan cor setapak, selama dalane tinggo nang wong akeh, selama mejite ibune nemplakna semen 5 kilo dan selalu dipakai untuk ibadah dalane nggo liwat wong kada sing liwat mergane dalane apik melu seneng. Jangan seneng itu ikut mendoa, kan sing melu nyumbang senajan mung 5 kilo semen kue mau, tapi dalan nang alam dunya esi dienggo wong akeh, wong sing nyumbang 5 kilo kue mau nang kuburan esi oli kiriman pulsa ganjaran kang alam dunya. Mulane niki sedekah jariyah tetap mengalir senajan sing nyumbang sampun seda, tetap mengalir kang alam dunya ganjarane. Yang kedua, ilmin yuntafa'u bihi, ilmu sing manfaat. Ya kuwi ilmu sing ditularna anak putu murid-murid sampai besuk-besuk. Ilmu itu tayeng makani anak bojo, tayeng dadekna duit nyekolahna bojo, senajan sing mulang pertama wis seda, tapi guru niki esoli kiriman pulsa, kiriman ganjaran kang alam dunya. Mulane apa? Aja pelit-pelit perkara ilmu. Sing nomor telu, nopo? Ya kuwe Dek Arlando, anak soleh sing ngerti tatanan, sing gelem dongakna sarana iman nganti wong tua tekan kuburan. Pangapunten benjang Pak Nurois, Ibu Kristian duwe benjang kanti teng alam kubur pangapunten, tapi Dek Arlando wis ngerti agama, ngerti ilmu, saben salate, saben malam Jumate nyuwun teng Allah Dek Arlando, "Ya Allah, kula kirim Al-Fatihah, kula kirim Yasin, ganjarane kagem wong sing sampun seda, ya Allah." Lah niki yang dikatakan awwaladin sholihin yad'ula, anak soleh sing kepriwe sing gelem dongakna wong tua nalikane wong tua teng alam kubur. Lah niki beja wong tua nang alam dunya Pak Nurois, Ibu Kristianti kanthi Dek Arlando nang alam dunya wis soleh luar biasa, tekan anak teng akhirate wong tua tetap Dek Arlando anak yang soleh sing luar biasa barokah Allahumma ya rabbal alamin. Satu wau napa? Asyukru ala nikmat. Yang kedua, ayakuna awladuhu abror, anak sing soleh soliha. Yang ketiga, ayakuna hulato ma'asolihin, masyarakat galuh kon pada ngapa kon kembulane wong-wong sing soleh soliha. Umpamane ora ketularan ilmune, ya ketularan barokai wong sing soleh soliha. Yang keempat, ayakuna rizkuhu fi baladihi, kon pada ngulit rejeki nang negarane dewek, syukur-syukur nang desane dewek. Kenang apa disyaratnya seperti ini? Ketika pira-pira kerja nang desane dewek, pira-pira hasile, tapi kondur tugit dalam, ketemu anak karo bojo, ketemu karo bojo, ketemu anak, artinya nafkah ya kecekel, disiplina keluarga, jadikna anak-anak solid dan solat, tanggung jawabnya ya ora keliannya yang dikatakan ayakuna rizkuhu fi baladi. Tak leloledung Dek Arlando Alfanio Ramadhani. Nggih, monggo tamlaken. Tak lelo lelo ledung tongane wong Jawa. Mulane pangapunten wong kuna niku mak ora fasih ning Pak pasah. Nyatane apa bocah mien, Mbak Putri, mbae, Mbak Putri ninine ketika ngudang lare-lare mien, pe main tak lelo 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 ledung. Sep menengo anakku cap bagus, anakku sing bagus rupane, yen nangis ndak ilang bagus e. Dongane wong apa? Tak kadang
bisa urip mulia dadi ya satriya utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi ya pendekaring bangsa. Lah nek ibu-ibu sekarang Mahmud, mamah muda utang bocah lagune kemana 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 bocah ya linglung ya lagune utang bocah kemana kemana ya bubar. Lah niki hebate Mbak Putri mien anak-anaknya luar biasa hebat margane leng utang ora bain-bain tak kadang bisa urip mulia dadi satria utama luhurke asmane wong tua dadi pendekaring bang bangsa sagongan. Kita meleken dangdut men tambah semangat adik-adik kita tak lelo-lelo ledung adik-adik kita di Galuh Bojong Sari monggo lagunipun tak lelo lelo ledung tambah meleken monggo dangdut ke. Pi weton kula niki arep bojone gagal gara-gara wetone ora pas. Jadi Jawa keras wetone ora pas cintane kandhas. Nggih. Wage ketemu paing jare dadine geyeng, jare kaya kuwe. Pangapunten. Oh nggih, niki pangapunten kathah niki bujang-bujang. Ana sing takon maning kaya niki. Gus kula niki diparingi warisan tanah luar biasa. Tandur apa Mas? Tok tanduri jeruk. Niki nek cara gusen nek men jeruke legi kuwi kepripun? Andure dina apa? Jumat. Ya wis berarti nang arep jeruke legi uli panen kudu nang kliwon. Ngesuke mesti manis. Lah iya, Mbak. Pokoke nek oleh arep manen jeruk kudune nang kliwon ngesuke mesti legi. Perkara ngesuke kecut kudu urusanku. Lah niki kliwon manis paing pon. Wage. Cara menghadapi peten kaya niki memang yang pertama weton dina ana pitu pasaran ana lim lima dina pitu napa Mas? Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu pitu pasaran ana lima apal? Kliwon manis, pahing,
pon pake kliwon manis paing pon pake pancen iki kadangkala kadang diantara teman-teman kita sing batal nikah gara-gara wetane ora pas. Lah terus tanggapane kula pripun ngaten? Sing pertama kita lihat petunge minimal 100 dhisik bahwa dina pitu etungane dewek-dewek. Minggu 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Setu 9. Pasarane paing 9, Wage 4, Pon 7, Kliwon 8, Legi 5. Lah niki, hafal ya Mas, hafal mergane kula nek ngapalaken niku karo tembung. Adma sine pat salu kebo pitu misah wolu nini jemanem lungguh nang tunga. Niki nek kula ngapalaken Mbah, nggih. Adma sine pat salu kebo pitu misah wolu nini jemanem lungguh nang tunga. Ahad 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, nini jemanem Jumat 6 lungguh nang tunga setu sanga. Lah niki. Adman sine patsalu kebo pitu misah wolu nini jemanem. Ke ibune kontur tang ning karo bapake kang njek karo kene ulah Pauli nini jemanem. Iya ge. Nini jemanem lungguh nang tunga setu sanga. Lah niku pripun mengendapi weton sing pertama? Kita orang Jawa ndak boleh menyepelekan, ndak boleh membelakangi weton. Sekalipun kita ndak bisa menyepelekan weton, kita pun yang kedua ndak bisa mendewa-dewakan weton. Jarene petone ora pas, ana bayalangane, satria wirang, pisang pinunggel dan sebagainya tibane ngaten. Lha terus pripun? Sekalipun ora pas wetone dan sekalipun pas wetone, dalam keluarga pasti akan diuji. Wis jamak lumrahe yen wong urip cobolan godane gedhe. Sekalipun pas wetone Mas karo Mbak dadi siji katuk nikah, pas wetone diitung jos hasilé apik, tetep nang keluarga tetep pasti ada masalah, pasti ada onak dan duri, pasti ada permasalahan, ada ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Jangankan sing ora pas, sing pas be tetep diuji karo Gusti Allah. Lah pripun? Satu, kita ndak boleh menyepelekan weton, dan juga kita ndak boleh mendewa-dewakan, menuhankan weton. Lah misale ora pas wetone pripun? Dilakoni Gus, ora apa-apa, ora apa-apa. Sekalipun ora pas wetone ora apa-apa. Lah terus pripun? Sing penting wani tanggung jawab be. Tanggung jawab nopo? Dalam keluarga pasti selalu akan ada masalah dan permasalahan. Mulane kudu tetep dilakoni, gede Al-Fatihah karo Gusti Allah, gede dongane nyuwun karo Gusti Allah, gede zikire eling karo Gusti Allah. Dilakoni ora pas wetane ora apa-apa. Sing penting tanggung jawab nang ngarsane Allah. Apapun masalah dalam rumah tangga, dalam keluarga, dihadapi kanthi ikhlas. Jangankan sing ora pas, sing pas wetane sekalipun tetep diuji karo Gusti Allah, diberi masalah dalam keluarga, jal rumah tangga lulus apa ora. Dadi misale ora pas wetone dilakoni ora apa-apa. Yang penting wani tanggung jawab, dilakoni dengan ikhlas, dan jangan sampai melihat ke belakang. Misal wis dilakoni misale wetone ora pas, ditung nang wong tuwa wetone ora pas, dalam keluarga nanti akan ada masalah. Kok malah bali kaya niki? Loh, ngerti ora dilakoni. Lah, berarti niki ora rido karo ketentuane Gusti Allah. Misale dilakoni ora apa-apa, ada masalah. Yang penting berani tanggung jawab. Tanggung jawab nopo? Nopo-nopo dilakoni kanthi ikhlas, kape-kape dilakoni ikhlas krana Allah Subhanahu wa taala. Weton ora pas lah, yang penting gede zikire eling karo Allah. Weton ora pas lah, yang penting gede Al-Fatihah nyuwun karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Lah niki luar biasa, kita sedaya nyuwun ting Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi de Arlando Alfani Ramadhani bin Bapak Nur Rais Ibu Kristianti serta masyarakat Galupojong Zari tansah benerengan sehat wal afiat, keluarga ingkang penuh barokah, keluarga sakinah mawaddah lan warahmah, kanthi anak-anak kita adalah anak-anak yang soleh dan solihah. Yang penting perjuangan nih.
kita nduk nang lengger, yang penting kita berjuang nyuwun karo rahmate Allah, maghfirah Allah. Dadi wong tua juga yang penting berjuang perkara bocah soleh ulat utawa orane urusane Allah. Yang penting kita berjuang semampu kita, seberusaha kita, sekuat tenaga kita, jadikan anak kita anak yang soleh-solehah, kanti bocah dibiayani opene lan diprihatini. Dan kita sebagai anak yang penting berjuang tetap birrul walidain, bagus e wong tua sakloron. Allahumma aku nangis ra kuwes-kuwes, telas kebas wis nganti kalis. Aku kangen ning mung tak pendem, nangis mergo janjimu sing lapis. Apa meneh sing mbok goleki, rumana saku kabeh wis tak turuti. Tepo tangiku mung kanggo kowe, senajan saanane sing penting perjuangane. Apa mergo wong ora duwe, kowe nganti teko ninggalake. Senajan ati kowe jur mumur, tetep kudu bersyukur, kabeh wis ana sing ngatur. Senajan atiku wis jur mumur, tetep kudu bersyukur, kabeh wis ana sing ngantur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyuwun sarang-sarang arsane Allah, mungkin-mungkin de Al Arlando Alfani Ramadhani bin Bapak Nurais, Bu Kristianti tansah pinaringan sehat wal afiat, keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak-anak yang soleh dan soleh serta masyarakat Galuh Bojong Sari tansah pinaringan barokah keluargane, keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak-anak yang soleh dan soleh. Allahumma Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhuhrina wa malana Muhammad. Ya Allah, mugi masyarakat Galuh Bojong Sari Purbalingga, ya Allah, tansah tebih sambikalane, tebih rubedane, caket kelawan barokah, ya Allah, diapunten sedaya kelepatan dosa-dosane, ya Allah, keluarga ingkang penuh barokah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, anak-anak ingkang saleh kelawan salihah, ya Allah, selamat dunia akhirante, sukses dunia akhirante, barokah dunia akhirante, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Allahumma antas salam wa bikas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa tadkhilnal jannata darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'ala dayyadil jalali wal ikram. Allahumma barik li fil mudha fi ma ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun katuran Pak Nuro Ibu Kristianti Dik Arlando Alvanio Ramadhani masyarakat Galuh Bojong Sari Lepat Mangapunten. Matur nuwun sanget barokah mugi tansah kita sedaya benar barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.